Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursi sing tak lungguhi iki biyen nduk ngarepe Biskop Arjuna. Saiki dadi ice skating. Iki biyen Biskop Arjuna. Aku sik cilik ambek mbahku dodolan lontong cap gomek nduk kene. Nek gak ono wong tuku, arek cilik-cilik mergoyoso, kedung turi kaliasen kebangsret. Iku nek Biskop bubar njupuki koran. Zaman biyen Biskop itu lungguhane teko penjalin. Sehingga akeh kutu busuk atau tinggi. Nek gak dilemeki koran, wong sing nonton iku bentul-bentul gatel. Sehingga koran-koran bekas itu ambek arek cilik-cilik termasuk aku didol nang para penonton iku. Jadi biyen Biskop iki menginspirasi arek cilik-cilik kanggo ndelek duit. Mengenai mbahku sing dodol lontong cap gomek sego kuning nduk kene iki nggone. Ngangkuti meja iku teko Margoyoso Gang 4 lewat kono iki. Didol nduk kene. Nek wayahe udan meja iku ditutupi plastik sampai ngingsor. Aku ngiyup nduk ngene ngisore meja iku. Dan jalan Embong Malang iki biyen menjadi pusat. Tapi karena wong kampung Margoyoso iku digusur kanggo gawe TP, gawe hotel Sheraton, entek mulai Kaliasen Pumpo, Margoyoso Gang Loro, Margoyoso Gang Telu, Margoyoso Gang 4, Gang 5, Gang 6, Gang 7, entek. Saiki wong Margoyoso terserak-serak nang ngene seluruh penjuru Surabaya iki. Iki adalah bagian sekelumit dari kisah kecil berada di Surabaya.
Iki biyen gak ono temboke. Tapi kene iki ono gang. Nduk njero gang itu ono sekolah mulai SD kelas 1. Dijuluki sekolah bedak. Kene apa? Mergo rumah nduk kene iku biyen akeh rumah bedak-bedak atau rumah petak. Masuk ke dalam ini iku rumah petak digawe sekolah SD. Disebut SD bedak. Aku sekeluarga ambek adik-adikku sekolah nduk ngene SD bedak sampai kelas 5. Setelah itu baru aku pindah nanggone SD Pasar Turi 2 kelas 6. Hanya karena ibu kepingin saya memiliki ijazah negeri untuk masuk ke sekolah SMP negeri. Aku ngadeg iki nduk nggone Gang Mergoyoso Gang Loro. Mulai teko kono. Omahe mbahku nggone Mergoyoso Gang 4 sebelah kono. Mergoyoso Gang 4 iku saiki dadi apartemen ngarepe Hotel Sheraton. Mergoyoso Gang 4 iku nek wong liwat dari Mergoyoso Gang 4 sampai lewat Gang Loro iki nanggone Embong Malang. Keluar Embong Malang yang mau aku lungguh nduk ngene ngarepe Biskup Arjuna. Itulah dalan setiap saat aku nang Pasar Genteng, aku sekolah nang SDN Pasar Turi, sekolah nang SMP Telu Praban, sekolah nang ngene SMA Telu Genteng Kali, sekolah nduk ngene Erlangga. Dalan iki yang senantiasa tak liwati numpak sepeda and ontel.
Iki Langgar Mergoyoso, wakafe Mbah Lin. Kabeh arek cilik-cilik Mergoyoso kelemahan iku nek sembayang terutama poso traweh nduk kene. Nduk kene biyen ana beduke. Iki dadi hiburane arek Mergoyoso. Nabuh beduk keter. Langgar Mergoyoso iki biyen dadi tumpuane wong kabeh mulai gang 3, gang 4, gang 5, gang 6, gang 7. Wak Mudin omahe nduk ngene gang 6. Omaku aku duwe mbah, omahe mbahku iku nduk nggone Mergoyoso gang 4, persis ngarepe masjid iki, rodok nyerong titik iki. Nah, iki biyen gang. Tembok iki biyen gak ono temboke, gang. Mlebu mrono iku gang 4. Gang 4 iku saiki dadi apartemen TP. Inilah gang 4 Mergoyoso. Tempat mbah dan keluargaku. Aku dan adik-adikku digedhekno nduk gang 4 Mergoyoso iki. Mergo aku biyen kelahiran Kaliasin Gang Pumpo. Iki rumah bersejarah. Ketika digusur, saya termasuk yang tidak setuju. Karena ini adalah rumah nenek mbahku nyambut gawe nduk nggone Hotel Pamelan. Saiki dadi Hotel Tanjung. Hotel Pamelan iku biyen wae londo. Saking jujure dan saking apike mbahku dihadiahi omah nduk Mergoyoso Gang 4 nomor 6. Berdasarkan sejarah itu saya tidak setuju didol. Tapi apa yang terjadi? Got iki dibuntu. Sehingga omah iku kebanjiran. Ini modernisasi yang saat ini dinikmati oleh banyak orang. Tetapi oleh warga Mergoyoso dari mulai gang loro iki, gang 3, gang 4, gang 5, gang 6 sampai gang 7 merupakan musibah tersendiri. Ganti rugi tidak begitu bagus, digawe ndelek omah maneh susah. Tetapi itulah sejarah. Iki saiki alhamdulillah TP Hotel Sheraton apartemen bisa nguripi wong nyambut gawe. Tetapi warga Mergoyoso dhewe terserak nang di seluruh kota Surabaya nduk ngene pelosok-pelosok untuk bisa nyukupi tuku ganti rugi omah sing dibebasno. Disinilah gang 4 Mergoyoso nomor 6 aku digedhekno beserta seluruh adik-adikku dan kakakku.
Cuma pindah ke Tokyo itu baru kedua dari kakaknya. Dari lahir bantuan itu. Lahir malam nggak bisa sampai ke sini. Bapak sudah ketemu orang Margoyo yang sama Tinggal satu saja saya tidak karena sama tadi ketemu sebelumnya saya duduk tiba-tiba berdiri. Yang saudaranya tutup sedikit omak itu sedikit yang gurung tutup. Oh, Itu saya tinggalnya anak. anaknya harus tutup kawal. Nah, sebenarnya bisa. Aku dari kan itu, saya waktu aku meninggal kopi saya ada di rumah. Saya ingat bira-biri. Oh, diputus. Jadi bapak kepingin ke rumahnya harus angkat. Oke, hak emosi itu kan. Iya. Reknya nih kalau mau Iya, ke sana, kamu cok kenal. belum. Saya itu dulu ibunya pandangan saudara. Tapi kenapa?